ila hadrati Jami'il Auliya Ulama khususan al-Maghfur fi Darul Magung Mbah Basyarudin Mbah Demiyati Sunan Kuning Pangeran Benon Rayamana Sunan Kuning Umail hadrati Yai Muhammad Besari Ageng Hasan Besari Yai Asrari Alih Saki Yai Hamid Pasuruan Umail hadrati Mbah Yai Ihsan Jambes Yai Nawawi hadrati Abu Samsuddin Batu Ambar wa usulihim wa furu'ihim wa azwajin dzurriyyatihim man intasaba ilaihim ya Ahmad Bajuri andallahu alaina min barakatihim wa karamatin syawal hadrati jami' abaina wa abain khaladina min amadina amwati hadil baldah minal muslimin muslimat wal mu'minin minat nakhusan laruh sulihim wa furu'ihim wa azwajin dzurriyyatihim man intasaba ilaihim Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim hadrati jami' man ta'ala al-hadra fi hadzal majlis hadratin nabi al-fatihah. Jami'il mu'allifil kutubil lati ta'alam Husain Habib Abdullah bin Al-Haddad usuli wa furuih anna Allah ta'ala syambirul maghfirah fil jannah birahmatih al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Husain Yai Azizi Hasbullah Suli wa furuih anna Allah syambirul maghfirah jannah birahmatih al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun wa alaika bitahsini mu'taqadika wa alaika lan natabono sira bitahsini mu'taqadika kelawan bagusake akidah sira kelawan bagusake akidah sira wa islahihi lan bagusake mu'taqadika wa takwimihi lan jejekake mu'taqadika alam min hajil firqah ing atase dalane kelompok an-najiyati kang selamat wahia utawi firqah an-najiyah iku al-ma'rufatu kang den kenal min baini sairil firaqi saking antarane sekerine pira-pira kelompok al-islamiyati kang bangsa Islam bi ahli sunnah wal jamaah kelawan aran ahlus sunnah wal jamaah wahum utawi ahlu sunnah wal jamaah iku al-mutamassikuna pira-pira kang padha cek-cekelan bima kelawan barang kana kang ana alaihi ing atase sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi wa anta utawi sira iku idza nadharta ing dalem nalikane angen-angen sira bifahmin kelawan kefahaman mustaqimin kang jejeg ala qalbin ing atase ati salimin kang selamet finususil kitab ing dalem pira-pira nasik Al-Quran wa sunnati lan hadis al-mutadhamminati kang mengku to nyimpen li ulumil imani maring pira-pira ilmune iman
wa ta'ifati siratis salaf wa ta'ifati siyaris salaf lan pantane pira-pira tindak lampahe ulama salafis sholeh minas sahabati saking para sahabat wat tabiin alimta mongko ngerti sapa sira alimta mongko ngerti sapa sira wa tahaqqaq talan nyataake sapa sira yen annal haqqo ing temen setuhune perkara kang hak temen setuhune perkara kang hak iku ma'al firqati sertane gulungan al mausumah kang den jenengi bil asy'ariyah kelawan bangsa Imam Asy'ari nisbatun yaiku den bangsaake ila syekh maring Syekh Abil Hasan al Asy'ari rahimahullah rotaba ngurut-ngurutake sapa Syekh Abil Hasan al Asy'ari qawaida akidati ahlil haq ing pira-pira kaidah akidahe ahli bener ai ahlu sunnah wal jamaah wa harrara lan wus nemen-nemeni sapa Syekh Abil Hasan al Asy'ari nemen-nemeni adillataha ing pira-pira dalile akidah wahia utawi akidatu ahlil haq iku al akidatu akidah allati ijtama'at kang dadi kumpul alaiha ing atase akidah sapa as-sahabatu para sahabat mimba'dihim saking sakwuse saking sakwuse sahabah min khiyarit tabi'in waman lan ulama ba'dahum kang tetep sakwuse sahabat ijtama'at alaiha sapa as-sahabatu waman lan ulama ba'dahum ing dalem sakwuse sahabat min khiyarit tabi'in nyatane wong piliyane tabi'in wahia utawi akidatu ahlil haq iku akidatu ahlil haqqi akidah ahli bener min ahli kulli zamanin saking ahline saben-saben mangsa wa makanin lan panggonan wahia utawi akidah iku akidatu jumlati ahli tasawuf akidah gulungane ahli tasawuf kama haka kaya oleh nyeritakake dzalika ing mengkono-mengkono madhkur min akidati jumlati ahli tasawuf sapa Abul Qasim Syekh Abul Qasim Al-Qushairi fi awali risalatihi ing dalem kawitane risalahe Abul Qasim Al-Qushairi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hada faslun wa alaika bitahsini mu'taqadika wa islahihi wa taqwimihi ala minhajil firqatin najiyah.
kedahipun kita memperbaiki lan benerke akidah kita, menguatkan akidah kita ala minhajil firqatin najiyah sesuai kalian dalanipun gulungan sing selamat. Wahia al-ma'rufah min baini sairil firaq al-islamiyah bi ahli sunnah wal jamaah. Gulungan sing selamat niku dikenal di antara gulungan-gulungan lintu, di antara kelompok-kelompok atau firqah lintu di dalam Islam dengan nama firqah ahlus sunnah wal jamaah. Jadi artine kudune kita niku benerke ngepii lan ngrosani akidah kita. Akidah kita kedah kita cocokne, kita kedah nderek akidah utawa dalane kelompok mayoritas kaum muslimin. Nggih niku firqah an-najiyah, kelompok sing selamat yang dikenal dengan nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wahum al-mutamassikuna bima kana alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Gulungan Ahlus Sunnah wal Jamaah niku adalah satu gulungan yang selalu berpegang teguh kepada apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi lan para sahabate. Niki Ahlus Sunnah wal Jamaah. Para bapak, para rawuh sedaya, sebagai pengantar memahami niki ngene. Dados di dalam satu hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadi Kanjeng Nabi niku ngabari bahwa akhir zaman wong Islam niku akan pecah menjadi 73. Sataftariku ummati ala salasin wasab'ina firqah an-najiyah minha wahidah wal baqun halka. Jadi Kanjeng Nabi dalam satu hadis beliau mengatakan bahwa umatku, umat Islam niki pada akhir zaman niku akan bercerai-berai menjadi 73 firqah, kelompok. Ini dalam masalah akidah. Firqat an-najiyah minha wahidah. Sing najiyah, sing selamat saking 73 kala wau itu namung setunggal. Wal baquna halka, liyane cilaka. Kila lalu ditanyakan kepada Kanjeng Nabi, waman an-najiyah, sinten gulungan sing bakale selamat Kanjeng Nabi? Qala, Kanjeng Nabi jawab, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya kuwi gulungan yang senantiasa berpegang teguh kepada sunnah tindak lampai Nabi wal jamaah ai jamaatus sahabat. Qila, lalu ditanyakan, waman Ahlus Sunnah wal Jamaah, sinten Ahlus Sunnah wal Jamaah niku Kanjeng Nabi? Qala, Kanjeng Nabi jawab, ma'ana alaihi wa ashabi,
Golongan ahlu sunnah wal jamaah niku ma'ana alaihi wa ashabi, yaitu golongan yang senantiasa berpegang teguh kepadaku wa ashabi, dan berpegang teguh kepada para sahabatku. Niki dalam satu riwayat. Kemudian dalam riwayat yang lain Kanjeng Nabi ndawuhaken dalam Sunan Ibnu Majah an Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsu Muhammad biyadih lataftariqanna ummati ala salasin wasab'ina firqah. Kata Rasulullah, demi zat yang jiwa Nabi Muhammad ada dalam genggamannya, sungguh umatku akan pecah menjadi 73 kelompok. Wahidah fil jannah, setunggal sing bakal neng surga. Wasintani wasabun finnar, sing 72 pitung dosa kalih finnar, dia akan berada di neraka. Qila ya Rasulullah, ditanyakan kepada Rasul, manhum sinten gulungan sing bakali mlebu swarga sing selamat ya Rasul? Kanjeng Nabi dawuh al jamaah, ai jamaatus sahabah, gulungan mayoritas. Berangkat saking hadis menika, ndak bisa dipungkiri akhir zaman dalam masalah usul akidah umat Islam niki ada 73 kelompok dalam masalah akidah. Dan dari hadis Nabi niku sing bakale selamat setunggal ma'ana alaihi wa ashabi, yaitu gulungan yang senantiasa berpegang teguh kepadaku dan kepada para sahabat, sing jenenge akhire ahlus sunnah wal jamaah. Pun niki hadis yang menjelaskan terjadinya perpecahan pada akhir zaman. Lajeng kita sedaya kedah ngertos bilih pada zaman Nabi Muhammad. Jadi istilahnya Pak, ahli sunnah niku enek sing sebagai ajaran Islam. Ahli sunnah niku sebagai ajaran Islam dan ahlu sunnah sebagai firqah. Ahlu sunnah niku enten kalane ahli sunnah wal jamaah sebagai ajaran Islam dan ahlu sunnah wal jamaah sebagai firqah. Ahlu sunnah wal jamaah sebagai ajaran Islam niku pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Jadi pada zaman Kanjeng Nabi niku ndak ada perbedaan. Ndek enek perpecahan, ndek enek perbedaan. Sedaya dados ummatun wahidah. Sedaya dadi umat yang satu. Mboten enten perbedaan. Ndak ada perpecahan di dalam akidah, mboten wonten. Ndek enek. Jadi para sahabat umat Islam yang hidup pada zaman sahabat niki, beliau para sahabat niku senantiasa mengikuti dan berpegang teguh kepada Rasulullah. Lah kemudian setelah Rasulullah wafat, di sini mulai enten perbedaan dan puncaknya niki
pada zaman Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan, yang mana pada waktu kepemimpinan Sayyidina Utsman bin Affan menika orang-orang yang ingkar, orang-orang yang tidak setuju dengan kepemimpinan Sayyidina Utsman bin Affan, mereka berusaha untuk ngaco, sehingga akhirnya Sayyidina Utsman bin Affan pada bulan suci Ramadan di saat beliau membaca Al-Quran, beliau terbunuh. Lah itu merupakan cikal bakal dari perpecahan-perpecahan ini. Nah, kemudian setelah abad kira-kira 300 Hijriah niku umat niku dalam akidah pecah. Jadi enek sing akidah napa? Khawarij. Ada yang akidah Khawarij menyimpang, lalu ada akidah yang napa niku Mu'tazilah, Syiah dan seterusnya. Kemudian pada saat itu di antara akidah-akidah sing wonten menika ada satu kelompok besar. Satu kelompok besar niki, satu kelompok besar mayoritas kaum muslimin niku taksih berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan para sahabat. Jadi sekitar tahun 300 Hijriah setelah Rasulullah wafat Sayyidina Abu Bakar wafat, Sayyidina Umar, kurun sahabat niku pun sedo, itu bermunculan paham-paham akidah. Di antarane Khawarij, di antarane Syiah. Jadi ini ajaran yang menyimpang, tapi pada waktu niku tetap isih enek ajaran mayoritas kaum muslimin, kelompok terbesar kaum muslimin yang masih berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan para sahabat. Dan kemudian kelompok mayoritas umat Islam sing isih berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan para sahabat niki kemudian disebut dengan istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lah, sekitar tahun 300 Hijriah maka istilah ahli sunnah ini muncul dalam bentuk firqah, dalam bentuk kelompok mayoritas kaum muslimin. Lah, ini untuk membedakan istilah ahlu sunnah dalam bentuk firqah ini, untuk membedakan dengan firqah-firqah sing sesat, contohnya kaya Khawarij, contohnya kaya Syiah, Mu'tazilah dan lain sebagainya. Tapi nek di awal-awal Islam pada zaman sahabat, istilah ahlu sunnah ini belum bentuk urung enek firqah, urung enek kelompok, krana kabeh niku berpegang teguh kepada Kanjeng Nabi dan para sahabat. Makanya ahli sunnah pada zaman Nabi ini belum bentuk firqah, tetapi masih merupakan ajaran murni, ajaran murni yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nah, munculnya firqah ahlu sunnah, firqah niku kelompok besar ahlu sunnah wal jamaah niki sekitar tahun 300 Hijriah. Itu adalah kelompok mayoritas umat Islam sing isih berpegang teguh kepada sunnah Nabi dan para sahabat. Yang kelompok terbesar ini dipelopori oleh Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari dan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Sebenarnya Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari, Syekh Abu Mansur Al-Maturidi ini tidak membuat akidah baru, mboten. Beliau hanya menguatkan, beliau meneruskan, melestarikan ajaran
yang dianut mayoritas umat Islam sing taksih berpegang teguh kepada sunnah Nabi dan para sahabat. Karena di saat itu wakeh aliran yang menyimpang, Khawarij, aliran Syiah dan lain sebagainya. Lah niki makane yang dikenal hadis sataf tariku ummati ala salasin wasab'ina firqah kulluhum finnar illa firqatan wahidah, itu ketika terjadi perpecahan ngeten niki. Nggih. Nah, mila wonten napa niku wonten kitab Ittihafu Sadatil Muttaqin sarai Ihya Ulumuddin dipun dawuhaken idza utliqa ahlus sunnah wal jamaah ai hadzal lafdu al murad bihim al asy'ariyah wal maturidiyah. Nalikane zaman sakniki diucapkan ahli sunnah wal jamaah, maka yang dimaksud itu adalah asy'ariyah wal maturidiyah. Nggih niku kelompok terbesar kaum muslimin yang masih berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan para sahabat. Maka kata Nabi, isyarah Nabi Muhammad SAW ketika akhir zaman banyak sekali penyimpangan akidah, maka kata Rasulullah berpegang teguhlah kepada ahlu sunnah wal jamaah, yaitu ma'ana alaihi wa ashabi, yaitu suatu kelompok yang senantiasa berpegang teguh kepada ajaranku kata Nabi dan para sahabat. Itu sesuai dengan nama ahlus sunnah wal. Nah, nek cara diuncei Pak, ahlus sunnah wal jamaah, ahlun itu maknane pengikut atau keluarga atau pengikut. Sunnah yang dimaksud adalah tindak lampah Nabi, saged sunnah qauliyah, ucapan Nabi, kemudian fi'lu Nabi, kemudian takrir, ketetapan Nabi. Itu artinya kalau sunnah niku sesuatu yang disandarkan kepada Nabi, baik ucapan, perbuatan, atau ikrarnya Nabi Muhammad SAW. Itu sunnah. Wal jamaah itu yang dimaksud ai jamaatus sahabat, yaitu golongane para sahabat. Milo istilah ahlu sunnah wal jamaah itu adalah satu kelompok mayoritas umat Islam sing taksih berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan ajaran para sahabat. Nggih, iki ahli sunnah wal jamaah dalam bentuk firqah. Dan ini dipelopori sekitar tahun 300 Hijriah oleh sinten, dua ulama terkemuka ahlul kalam, Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari lan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Makanya mengke ketika idza utliqa ahlu sunnah, ya berarti kelompok atau napa ajaran yang sesuai dengan akidah Asy'ariyah wal Maturidiyah. Ngaten. Lah mangke kula sebutaken apa pokok-pokok ajaran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah niki sik ben jenengan ngerti dhisik sejarahe. Lalu dalam kitab napa niku Majmu' Rasail ning Risalah Laduniyah, kula jenengan sami ya kudune rada ngerti ngenten. Kalau di dalam hadis itu kan pancen disebutaken kata Nabi, wa taftariku ummati ala salasin wasab'in, umatku bakal pecah dadi 73 kelompok, kulluhum finnar, semuanya masuk neraka illa millatan wahidah, kecuali satu. Kan ngoten nggih. Lah ini awake dhewe kudu bener-bener memahami ben mboten salah. Hujjatul Islam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali dalam kitab Majmu' Rasail atau kitab Risalah Laduniyah halamane 250 kalih 253 beliau menjelaskan
Maksud daripada hadis kulluhum illa firqatan wahidah, semuanya masuk neraka kecuali satu kelompok sing ahlu sunnah niki Pak. Itu dikatakan di sana adalah kelompok yang paling sae, kelompok sing paling apik, khairul ummah, saapi-apike umat. Kelompok ini sing disebutkan firqatan wahidah ma'ana alaihi wa ashabi, itu adalah gulungan mereka saking saine gulungan niki dakhalal jannah nggih bi ghairi hisab walal azab wala tahtaju ila syafaat. Kelompok niki saking saine, satu kelompok ini akan masuk surga tanpa hisab, tanpa dihisab, tanpa dicemplung di neraka dhisik, wala tahtaju ila syafaat, ibarate meskipun ora disafaati tetap dia akan bisa masuk surga. Iki adalah kelompok nopo yang diisyarai Nabi ma'ana alaihi wa ashabi. Kelompok sing paling apik niki, khairul ummah. Lalu pengertiane kulluhum finnar, semuanya masuk neraka. Berarti sing selamat sitok sing mlebu neraka pinten? 72. Bagaimana kita memahami sing 72 masuk neraka niki kulluhum finnar? Kata Imam Ghazali, kulluhum finnar ini pemahamannya ngeten. Pemahaman pertama, dakholan nar, tapi tidak selamanya. Dheweke bakal mlebu neraka tapi ndak selawase. Lek wis masa hukumane entek ning neraka, maka dia diangkat, ditokne saka neraka dan dilebokne swarga. Ini juga berlaku kados dene al-mukmin al-asi. Wong mukmin niku nalikane wafat dalam keadaan iman, insya Allah jaminan swarga oleh. Tapi lek dheweke duwe dosa, selama hidup duwe dosa sampai sedo mboten di ngapura karo Allah, senajan jaminan surga oleh, dheweke diumbah dhisik ning neraka. Lah awake dhewe ya mungkin lho niki. Dosane kira-kira wama awake dhewe duwe dosa niku enek apa ora dosa sing urung disepuro karo pangeran? Lek ora enek, lek enek dosa sing urung disepuro sampai matine dhewe sok. Maka cara aturane mlebu neraka dhisik diumbah. Bar ngono ya mbuh pirang dina, pirang minggu, pirang bulan, pirang tahun yang neraka ndak ngerti, sesuai dengan kadar dosane, kadar hukumane. Lek wis berlalu masa hukumane bakal dintas neng swarga. Mula teng kitab Al-Ghunyah li talabi tariqil haq azza wajal karangane Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir dawuhe dalam kitab itu annar lil mukmin kasijni fid dunya. Neraka bagi wong mukmin ibarate penjara. Penjara. Maknane napa? Masya mukmin, wong mukmin, tapi lek dheweke ketika meninggal kagungan dosa sing durung disepuro, maka ya dipenjara dhisik nang neraka, diumbah dhisik, Pak. Ya enek sing seminggu, enek sing 2 minggu, enek sing sak wulan, ngoten. Bar ngono dintas. Padha karo ibarate kelambi ngono iki lho. Lelek reget, ora kok langsung dilebokne ning lemari sing apik, diumbah dhisik. Ya lek ngumbah ya kadang diucek barang. Nguceke ping pira ya tergantung ngetele. Ngono iki lho ya. Tapi ndak lawas, ndak khalidina fiha, ora langgeng ning ora langgeng ning neraka. Iki wong mukmin al-asi. Nggih, jenenge wong mukmin al-asi.
Niki ngono, makane wong niku wafat dalam keadaan iman niku insyaallah jaminan swarga oleh. Cuman lek dheweke duwe dosa sampai sedo kok dereng di ngapura kali Allah, maka dikumbah dhisik neraka. Tapi ndak langgeng ngoten lho nggih, ndak langgeng wong ngene iki. Sing penting enek iman. Wis. Lalu tapi nek ketika dheweke masih dosane kathah mbiyen, lek ketika dia meninggal dunia, ketika sedo kok dosane wis disepuro kabeh karo Allah, maka dia akan masuk surga tanpa dihukum ning neraka. Mula awake dhewe ini sing paling penting iling-ilingen dosa kita, terus istighfar sing kathah, ngono lho. Harapane apa? Lek iso ketika kita mbencing sedo, iku wis resik dosane awake dhewe, ngono lho. Mula lek duwe dosa aja etok-etok ra ngepon ngono. Lho nggih, ngeten iki. Harapannya itu, iki jenenge al-mukmin al-asi. Ngeten nggih? Wis. Iki pemahaman pertama kulluhum finnar, iki firqatan, iki pemahaman kulluhum finnar kata Imam Ghazali sing pertama niki, iso ngeten niki. Sing nomor kali pemahaman kulluhum finnar mestine lek cara lawaran dheweke mlebu neraka, tetapi mergo syafaatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhire iso ngatrol sing mestine mlebu neraka akhire mlebu warga bisyafaatir Rasul. Ini pun juga masuk dalam kelompok kulluhum finnar. Sebab nopo? Ndak najin mutlakon. Ora selamat secara mutlak, selamete sik krana katrolan syafaat. Ini masuk dalam kategori kulluhum finnar kata Imam Ghazali. Lalu kelompok napa pemahaman sing nomor 3 mlebu swarga setelah dihisab ngoten nggih. Lah mlebu swarga setelah dihisab ini pun juga ndak disebut najin mutlakon. Ini masuk dalam kategori kulluhum finnar. Tapi ujung-ujungnya mlebu swarga setelah proses hisab. Persidangan cara gini, persidangan lama baru mlebu swarga. Ini ya termasuk mboten najin mutlakon. Lah lek setunggal firqah sing selamat wau niku kata Imam Ghazali dakhalal jannah bi ghairi hisab, ora usah dihisab beleng langsung. Wala adzab, ora usah mampir neraka. Wala tahtaju ila syafaat, ibarate mlebu swarga ora krana syafaat, krana saking saene menika. Tapi nek wong mlebu swarga sik krana syafaat iki ndak najin mutlakon. Lek enek tiyang mlebu swarga tapi ngalami persidangan sing dawa banget, hisab niki wau, ini juga ndak najin mutlakon. Enek wong mlebu swarga tapi ngrasake neraka dhisik, ngono ki ya ndak najin mutlakon. Ndak selamat secara mutlak. Ini masuk kategori kulluhum finnar kata Imam Ghazali dalam kitab Risalah Ladunia. Nah, kemudian pemahaman sing nomor 4 iki sing medeni dakhalan nar khalidina fiha, mlebu neraka selawase. Bagi siapa? Orang yang melakukan dosa penyimpangan sehingga menyebabkan dia murtad. Lah lek wis wong iku penyimpangane menyebabkan dia murtad, iki wafat dalam keadaan murtad, naudzubillah min dzalik, maka neraka lawasi. Mula Bapak Ibu niki lek wis ngerti kaya ngene ya. Jadi maksud kulluhum finnar kuwi ya ora kok aja kok diarteni neraka kaya wong kafir ngono lho ya. Paham ngeten iki? Lah lek ngono cara jenengan kan wedi Islam weh dadi 73 mosok sing slamet siji. Potensine iki kok waduh nerakane luwih akeh ya iki ya. Lek dipahami letterlek ngono sehingga akhirnya wedi wong niku. Tapi kata Imam Ghazali, inilah pemahaman. Maka pahamilah hadis itu sebagai napa? Dengan ilmu. Lah lek sakniki lho Pak, kelompok wong Islam iki ibaratnya 73 nggih, 73 sing selamat mung sitok. Kalau dipahami sing teluk pira? 72 neraka kaya wong kafir lho. Kira-kira
Wong Islam sing mlebu swarga neraka akeh ndi? Ken neraka. Lho, sepi no swargane. Maka pahamilah seperti ini, kata Imam Ghazali. Nggih. Makane kulluhum finnar, ini masih ada napa niku pengertosanipun ini isih macam-macam ngoten niku. Berangkat krana napa? Dalam masalah hadis itu ada dua. Enek sing kulluhum finnar illa millatan wahidah, sing hadis sing umum, tapi yo enek keterangan hadis meskipun ini ndak masyhur, tapi itu ada. Napa? Kulluhum fil jannah illa zanadiqah. Dari 70 kelompok semuanya masuk surga kecuali sitok, kelompok zindik. Ngono. Iku dalam riwayat lain, cuma riwayat sing nomor kalih niki mboten masyhur. Tetapi masih ndak masyhur, Imam Ghazali menjamekkan ngene lho, Pak. Ketika enek hadis sing sitok kulluhum finnar illa firqatan wahidah. Hadis yang lain senajan ndak masyhur, kulluhum fil jannah illa zanadiqah. Iki cara jameke dos pundi? Makanya kan ketika ta'arud antara hadis satu dengan hadis yang kedua butuh diihmalke, dijamekne. Iku penggaweane wadhifah mujtahid. Nek awake dhewe sing penting roh dadi, peseno ning tukang besek. Sik kalingan to. Lah ya ngono kuwi. Ora usah gayang gali dhewe saka Quran hadis keliru malan. Wis pokok manut ngene. Ki kitabe napa? Kitabe Majmu' Rasail Risalatul Ladunia karya Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali, halamane tulisan pindah 250 kalih. Ngoten ya. Iki cara sing bener memahami perpecahan dalam umat Islam. Nggih. Umat Islam. Lah lek kok pahami letterlek wong 73 sing selamat mung sitok. Berarti sing 72 neraka, berarti kan sing bek nerakane engko, Paham mboten menika? Subhanallah. Nggih, dadi pahami, makanya memahami sesuatu dengan ilmu, nggih, ilmu. Ini penting. Ben ora gampang awake dhewe suudon, neraka awakmu. Ngeten ya. Pun wis. Sakniki para bapak, para rawuh sedaya, nggih. Lah sakniki jenengan sekedhik mawon tak paringi pengertosan. Jane niki kajian ilmu kalam, Pak. Cuman ya mergo ngaji ngene Imam Haddad nerangne wa alika bitahsini mu'taqadika wa islahihi wa taqwimihi ala minhajil firqatin najiyah wa hiya al ma'rufah min baini sairil firaq al islam bi ahli sunnah wal jamaah dan seterusnya. Maka jenengan nggih kedah diparingi pengertosan apa pokok-pokok ajaran ahlu sunnah Asy'ariyah wal Maturidiyah. Nggih. Niki ngeten. Jadi pertama niki ajaran pokok akidah ahlu sunnah wal jamaah Asy'ariyah wal Maturidiyah. Pertama, meyakini wujude Allah Ta'ala. Nah, niki meyakini wujude Allah. Allah itu wujud. Lah ditakoni wingi, apa dalile wujudu hadhil makhluqat? Wujude alam dunya niki bukti eneke zat sing ndadekne. Allah wujud. Percaya. Lek ditakoni nang endi nggone ora butuh panggonan. Aja takok nang endi nggone ora butuh panggonan. Panggonan kuwi sing gawe Allah. Allah ra butuh karo gayane. Allah ra butuh makhluke. Krana Allah duwe sifat napa? Qiyamuhu binaf. Paham mboten menika? Mula aja kok omongne Gusti Allah ning langit. Langit kuwi lho gayane Allah. Lah lek Gusti Allah manggon ning langit, jajal jawaban pertanyaanku. Sadurunge Allah ndadekne langit ning ngendi nggone? Mumet sampeyan. Allah ra butuh panggonan. Mula aja ngomong lah pertemuane kan Allah Kanjeng Nabi dipethuki Allah ning langit itu jelas nih kedudukane Nabi Muhammad. Ora kok Gusti Allah manggon ning langit. Mula lek kepengin dawuh Allah tergantung sing ning dhuwur. Sapa sing ning dhuwur?
Kok anggap Gusti Allah ning dhuwur? Allah ra butuh krana panggonan kuwi ciptaane Allah. Iki akidah lho ya. Wis ngono ae ora usah kok bayang-bayang. Lajeng aja kok bayangne malih. Allah kaya apa ya? Ora kaya apa-apa. Krana Allah duwe sifat mukhalafatul lil hawadisi. Allah ra padha karo makhluk. Makhluk ki apa sing kenek kok sawang, apa sing kenek kok bayangne kuwi makhluk. Lek jenengan bayangne Allah, lha apa sing kenek kok bayang iki makhluk kok. Allah duwe sifat mukhalafatul lil hawadis. Ayat Quran laisa kamislihi syai'. Nggih, iki rodok mikir titik. Biasane jamaah kuliah subuh lek jak rodok mikir titik kok malah ngantuk to, Ngantuk. Wis pokoke niku ya, akidah ahli sunnah meyakini wujude Allah. Cuma awake dhewe ora oleh mikir Allah, ora oleh mikir zati Allah piye-piye, ora usah, ora nek bahasa piye-piye. Piye lek bahasa kita, lek karo Allah sudah. Mula napa Kanjeng Nabi dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah. Nggih, ngen-ngenen ciptaane Allah, aja ngengen-ngengen Gusti. Maknane ora usah mbayangne Gusti Allah ki piye ya. Dan sebagainya. Ora usah piye wis, pokok enek Allah itu ada. Allah selalu ngawasi aku, selesai. Ngen-ngenen lek pengen roh kekuasaane Allah, bayangno sawangen tafakurono ciptaane Allah. Afala yang duruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas sama kaifa rufiat. Langit koyok ngono kae lho, didekne karo pangeran, kuasane Allah. Sapa sing iso? Lek ora Allah. Tata surya, planet-planet, bintang-bintang, rotasi berputar pada porosnya dan seterusnya. Kuwi sapa sing iso? Kok ora tabrakan? Lah wong iki lho numpak montor dikendhalek ngono prok kadang tabrakan lho. Lah kuwi ya kok ora tabrakan ya bintang-bintange Pak ya. Kok ya ora rayan trayek ngono lho, Sapa sing ngatur? Allah. Kekuasaane Allah wis pahami itu. Termasuk nyawang kaya wingi teko corona. Sapa sing iso ngetokne corona? Allah. Nggih. Untuk menunjukkan lek kekuasaane Allah kaya ngono kuwi. Ngono lho ya. Wis yakini Allah ada, selesai. Kemudian yakinono nek Allah niku duwe sifat. Duwe sifat berbeda dengan Mu'tazilah. Lek Mu'tazilah Allah ra duwe sifat. Allah berkuasa dengan zat, memandang dengan zat. Tapi ini ahli sunnah dengan sifat. Mula akidah sing penak ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah wal maturidiyah ya wis aqaid 50 kuwi Pak. Allah wujud qidam baqa. Ngono kae. Mukhalafatun lil hawadith qiyamuhu. Wis kapan-kapan rekaman kuwi ya. Engko Allah wujud kita. Loh, akidah ahli sunnah yaitu gampangane ngoten, Allah wujud, terus kidam, bangkok, cuma diurekne ora sekedar dihafalke, dipahami wujud itu apa, kidam itu apa, la awwala lahu wa la akhirah. Kidam ora ene awale, ora ene akhire. Ngono dan seterusnya iki urusan kapan-kapan niku ngono. Wis. Iki keyakinan di antara akidah Asy'ariyah wal Maturidiyah ngoten niku wau. Kemudian ahli sunnah wal jamaah meyakini bahwa Allah niku teng akhirat ning surga, Pak. Allah niku saged dipirsani. Awake dhewe kabeh nek teko surga, besok nikmat terbesar surga itu adalah ru'yatullah. Saged mirsani Allah, tapi bila kaifin, piye carane? Ora enek carane, wis pokok roh. Ayate napa? Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Lilladzina ahsanu, wong-wong sing ning donya prilakune sae bakal oleh al husna. Apa al husna? Ayil jannah, swarga. Terus waziyadah dan ziyadah apa tambane? Ru'yatullah. Ana lho ya. Jadi nikmat terbesar swarga iki
saged mirsani dzate Allah. Keyakinan ahlu sunnah wal jamaah nek teko swarga, muga-muga teko amin. Maka kita nikmat terbesar surga adalah menyaksikan zatnya Allah. Tapi bila kaifin. Lek neng dunya mboten saged. Lek neng dunya mboten. Lek nek wong neng dunya kok ngaku nyawang pangeran gendeng. Nggih. Tapi teng akhirat akan begitu. Lho Nabi Musa pengen roh Allah didudohi nure. Nure niku sing didudohne ning Gunung Tursina namung separone jentikan. Separone unmulah separone jentikan. Nabi Musa jungkel khara, jungkel kok Nabi Musa semaput ora kuat. Iku sik nure lho. Makane ngoten. Jadi Allah akan bisa dilihat di akhirat ning surga, tapi bila kaifin. Bila kaifin iku piye carane? Wis ora gawe cara, pokok roh di sana binjing saged mirsani. Nek teko swarga dan itu nikmat terbesar surga yaitu. Ngoten. Masya Allah. Kemudian termasuk akidah ahlu sunnah wal jamaah nopo? Meyakini kalau Nabi Muhammad adalah Nabi akhir zaman, la nabiyya ba'dah, ora enek nabi setelah Nabi Muhammad. Mboten enten. Ora enek. Nggih, Nabi Muhammad adalah penutup para nabi. Beda karo akidahe wong napa niku? Masya Allah, Ahmadiyah jarine ngarteni khatamun nubuwah iku cincin kenabian. Maknane Nabi Muhammad nabi terbaik, bukan nabi terakhir. Sehingga wong Ahmadiyah, orang Ahmadiyah, paham Ahmadiyah itu duwe keyakinan Mirza Ghulam Ahmad itu adalah nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ndak bener, sesat niku. Kanjeng Nabi adalah nabi akhir zaman. Yakini ini. Ini akidah ahli sunnah loh. Jadi masih wong sing ngaku misale nabi setelah Nabi Muhammad kok ngaku enek nabi senajan iso mabur ning awang-awang, aja kok enggep. Ojo kok enggak. Ngoten nggih. Karena Nabi Muhammad adalah nabi akhir zaman. Syariate Kanjeng Nabi Muhammad baqin ila yaumil kiamah. Niki kudu diyakini niki. Mila Bapak Ibu benjing akhir zaman Nabi Isa niku dereng sedo, Pak. Nabi Isa Al-Masih nggih niku dereng sedo. Besok akhir zaman ketika Dajjal metu, Nabi Isa didukne kalih Allah Ta'ala. Sing iso mateni Dajjal itu Nabi Isa. Jenengan ra iso, Pak. Ra iso. Nabi Isa itu bagiannya Nabi Isa alaihissalam. Nah, Nabi Isa setelah matine Dajjal, Nabi Isa besok apakah meneruskan syariat Nabi Isa malih? Boten. Nabi Isa akan meneruskan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono lho. Besok Nabi Isa akhir zaman, beliau akan menghukumi dengan Al-Qur'an dan hadis, tapi beliau ijtihad piyambak. Quran hadis langsung. Jadi neruske syariat Kanjeng Nabi, ora kok kemudian gawe Injil meneh, mboten. Injil sudah tidak berlaku. Ketika diutusnya Nabi Muhammad, Injil sudah selesai. Masane ngoten lho. Lah iki saiki iki adalah syariat Nabi Muhammad. Nabi Isa ketika turun akhir zaman, beliau akan meneruskan syariat Kanjeng Nabi. Mula enek bedhekan, ayo bedhekan teng kitab niku sapa sahabate Kanjeng Nabi sing luwih mulya timbangane sahabat papat, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Sing luwih mulya sapa? Jawabane Nabi Isa alaihissalam. Jadi Nabi Isa itu seakan-akan akhir zaman dadi sahabate Kanjeng Nabi karena meneruskan syariat Nabi. Mula Kanjeng Nabi niku nabi akhir zaman, syariat Kanjeng Nabi baqin ila yaumil kiamah. Sampai dina kiamat tidak akan disalini niki. Ngoten lho nggih. Iki kudu dipahami. Ngono iki kudu dipahami. Lah piye supaya paham? Nggih mboten pareng ngantuk. Panggah ngantuk. Lajeng
guyon. Meyakini, nggih. Meyakini bahwa lah niki termasuk akidah ahli sunnah wal jamaah, Pak. Niki sing pokok-pokok mawon. Meyakini kalau nabi, semua nabi yang diutus oleh Allah, nabi rasul itu maksum. Apa artinya maksum? Terjaga dari dosa. Niki kudu diyakini. Jadi nabi ora enek sing dosa ki ora enek. Nggih. Lek wali jenenge mahfud, terjaga. Tapi yo sik ada potensi nglakoni dosa. Apakah wali mesti napa? Mesti ndak duwe dosa nggih mboten. Wali sing napa niku? Wali menika mahfud istilahipun, terjaga tapi mboten maksum. Lek maksum ndak punya dosa, terjaga dari dosa. Lek mahfud ya terjaga. Artinya ya sik enek potensi duwe dosa tapi biasane ndang balik datang Allah, ngoten. Terus kuwi lek wali mahfud, lek wali murid piye? Ora maksum, ora mahfud. Lah kaya awake dhewe iki ora terjaga, ora terbebas dari dosa, ya ora terjaga kita niki. Mula kok hidayah awake dhewe niku kullu bani adam khata'un, akeh dosane awake dhewe niku sadarana, akeh dosane, akeh salahe. Lah gulungane kelas awake dhewe niku sing paling apik sapa? Sing akeh tobaté. Wis ngono kuwi lah. Mula semakin kita niki rumangsa nek kita niki wong elek, insyaallah niku semakin bejo mengke awake dhewe. Tapi nek awake dhewe rumangsa semakin apik lho, keliru kita. Wong pancen awake dhewe iki koret-koretan kok. Ngono lho. Paham nggih? Mula sing paling sae ngeten Bapak Ibu nggih. Nggih, paling sae. Masyaallah, niki kula wau dalu takziah teng Lirboyo, panggih kalian napa niku menantu Mbah Ye Anwar Mansur, lajeng beliau nanti nembe sowan Habib Lutfi. Ketika kaitannya dengan haji, beliau Habib Lutfi lek pesen nek dawuh dos pundi? Nggih, ketika haji pokok neng kono kuwi adab gunakno. Adab. Jarine napa menantune Mbah Yanwar niku dawuh Habib Lutfi, saiki akeh para pembimbing niku yang hanya mengajari teori secara dohir tapi adab mboten digunakaken. Nah terus dos pundi sing apik ketika ning kono wis yakinono wong sing kok pethuki kuwi luwih apik timbangane awakmu. Nyawang ngono. Pancen niku kados dawuh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir nek dawuh dos pundi idza ra'aita rajulan fa'taqid annahu khairun minka. Wong sing paling apik teng mriki, Pak. Wong sing paling apik niku adalah orang yang mampu memandang orang lain dengan pandangan kemuliaan. Sapa wae sing kita temui tuturana ati kita, wong kuwi luwih apik timbangane aku. Wong kuwi luwih apik timbangane aku. Wong tuwek iki luwih apik timbangane aku. Krana apa umure akeh, umure pun kathah, berarti ibadah ya langkung kathah. Aku sik titik, umurku titik, ibadahku ya titik. Lah cetuk karo bocah cilik luwih nom, bocah cilik iki luwih apik timbangane aku. Apa? Dosane dheweke titik mergo umure titik. Lah aku dosaku akeh mergo umurku wis akeh. Subhanallah. Kaya ngoten iki. Lah mila lek kula jenengan sami kita sedaya niki napa? Mampu memandang orang lain dengan pandangan kemuliaan. Jadi terus mandang awake dhewe diri kita sendiri dengan pandangan rendah, maka insya Allah kita niki akan mendapatkan keberuntungan. Nggih. Amin. Maka padha ngono. Jadi aja rumangsa kita luwih apik timbangane wong liya. Aja, ngoten. Nggih. Ndak. Tadi orang lain lebih baik. Itu benar-benar kita tanamkan sehingga kita niki ndak sombong kepada orang. Kita niki ndak ujub dan sebagainya. Pokok kunci kemuliaan, puncak daripada adab itu adalah memandang orang lain dengan pandangan kemuliaan
memandang diri sendiri dengan pandangan rendah. Ojo kuwalik nyawang awake dhewe dengan pandangan kemuliaan. Top tenan aku ki. Kuwi elek. Mandang wong liya dengan pandangan merendahkan. Iku salah. Kulawe. Apa? Kuwalik. Sing bener, pandanglah orang lain dengan pandangan memuliakan. Pandanglah diri kita dengan pandangan rendah. Jadi ngono kuwi iku waliullah Syekh Abdul Qadir carane beliau ngoten niku kok. Para wali-wali ngono kuwi lho nasihati. Habib Lutfi nggih ngaten. Lek wali murid ya ora, padahal ndak ngono nasihate Wah, jenengan niku top lho, jenengan niku top lho. Wah, jamaah jenengan lho. Akhirnya kan malih atine iki meduduk. Malih gedhi to atine. Mergo apa? Dikira orang besar padahal kuwi atine abuh. Atine abuh. Keliru, jangan jadi ngono kuwi lho. Jadi kita itu wong sing apik, orang yang baik, puncak daripada adab. Niki tulisan penting niki. Puncak daripada adab adalah ketika kita mampu memandang orang lain dengan pandangan kemuliaan dan memandang diri sendiri dengan pandangan rendah. Jadi akhirnya cetuk karo wong lek ditakoni, Mas, kula tanglet wong sak Tulungagung iki sing paling apik sapa? Waduh, lek sing paling apik mboten ngertos. Nek sing paling elek ngertos sinten? Kula. Kula niki sing paling elek. Ketika kita mampu ning ora etak-etak lho ya, tenanan iki. Soale lho, piye carane untuk meyakinkan itu? Cara meyakinkan ngene. Apik lan elek iku kan mungguhe Allah toh. Lah awake dhewe kan ndak ngerti. Mungguhe Allah awake dhewe iki apik apa elek kan ndak ngerti gitu. Lah lek kita menilai diri kita lebih baik daripada orang lain, sudut penilaianmu piye? Apik kuwi mungguhmu apa mungguhe Gusti Allah? Kok meneng to? Mungguhe Gusti Allah. Lah apik mungguhe Gusti Allah, ora enek sing ngerti. Mula aja rumong ngono lho ya. Wis ngeten dong nggih. Pokok ndak ngantuk ngoten dong insyaallah mangke insyaallah. Nggih, pokok ngoten. Terus sing nomor kalih carane ngene, cara nuturi ati. Apik lan elek mungguhe Allah ini akan ditentukan pada finish. Ya kuwi kapan? Akhirul hayat, sakaratul maut. Lah awake dhewe iki ora ngerti piye sok matine dhewe. Ya muga-muga wafat kita dalam keadaan sing sae. Amin. Ngono. Tapi enek satu yang jadi motivasi kita, matal mar'u ala ma asa'aleh. Menungso niki bakal sedo sesuai dengan kebiasaanipun. Wong nek biasane ngaji insyaallah sedone ya pada waktu ngaji. Wong sing ahli maca Quran insyaallah sedone ya panikale maca Quran. Ngono kuwi. Ngoten niki. Niki makanya awake dhewe ketika sehat ngeten niki usahakan untuk membiasakan sing apik-apik. Kenapa? Matal mar'u ala ma asya'aleh. Kita niki bakal sedo menurut kebiasaan perilaku kita. Ngoten. Makanya subhanallah salah satu guru kula Pak teng Lirboyo Yai Azizi Hasbullah rumiyin nate ngaos teng mriki. Yai Azizi niku macane Lirboyo. Masyaallah nggih. Beliau luar biasa. Beliau nggih di antara remenane beliau Bahsul Masail, musyawarah kitab. Bahkan beliau sampai duwe napa? Cita-cita, aku kepengin dadi pelayane ilmu hatta amut. Itu prinsip beliau. Aku kepengin dadi pelayane ilmu hatta amut sampai aku sedo. Subhanallah. Itu prinsip beliau. Dan beliau akhirnya kemarin wingi beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah niku beliau jane ngoten disuwun Lirboyo badhe dimakomne teng Lirboyo. Saking napa niku cintanya Mas Syayah Lirboyo karo beliau. Padahal beliau santri.
Luar biasa. Tapi akhirnya keluarga menghendaki beliau dimakamkan di celake Mbah Dim, pemakaman Mbah Dim Yati Blitar nggih. Masya Allah. Tapi ketika rawuh langsung nuju Lirboyo dhisik untuk disolati Mbah Yai sampai 4 kali. Nggih. Masya Allah. Lah iku prinsip matal mar'u ala ma asa'aleh. Tiang niku nek biasane ngaji sedone insyaallah ya ketika ngaji. Dan itu husnul khotimah. Ngono lho. Tapi sing ra penak iki nek wong biasane sing elek-elek ngono. Engko matine ya ngono, aduh sing repot niku nggih. Enek wong biasa misale ngono, engko biasane ya ngono. Iki jenenge matal mar'u ala ma asya aleh. Mila kula jenengan sami ini awake dhewe belajar. Cuma nggih nuturi ati kita, ora enek sing ngerti sok piye mati kita ora ngerti. Mula aja rumangsa apik, aja rumangsa luwih apik timbangane wong. Kenapa? Apik lan elek ditentukan finish. Mula akhire karek sok iku finish husnul khotimah apa suul khotimah. Muga-muga husnul khotimah kabeh. Amin. Niki lho. Tapi ing dalem ndak ngertine kita, mula aja kepedenen, aku luwih apik timbangane awakmu. Lho kok ngerti kowe? Apa roh matimu sok piye, matiku piye kan ndak ero to. Yo kabeh sik muga njaluk muga-muga husnul khotimah. Ning niki lho, iki pendidikan para wali-wali ngoten. Mula wong sing apik kuwi pandanglah orang lain dengan pandangan kemuliaan. Nggih. Tapi terus sawangan awak kita dengan pandangan rendah. Aja kok walik. Engko wong liya kok sawang cuwilik elek kabeh, awakmu kok misalnya awak kita kok kita pandang dengan kemuliaan, itu wong sombong, itu malah diusir saka rahmati Allah taala. Wis ngoten. Niki puncak napa? Akhlak adalah mampu memandang orang lain dengan pandangan memuliakan dan memandang diri sendiri dengan pandangan rendah. Lek ngoten Masya Allah, uangnya ora bakal sombong, ora bakal ngremehne wong, ora bakal napa niku ngelokne wong. Lah wong kuwi luwih apik mosok tak lokne, mosok tak remehne wong dhek luwih apik. Lah begitu lho nggih. Tapi eneke wong gampang ngelokne, obahe ngelokne. Ngoten iki menunjukkan atine jane sombong. Atine merasa lebih baik daripada sing dilokne niki wau. Nggih, mila muga-muga awake dhewe didandani kalih Allah taala atine nggih. Amin. Nah, akidah Ahlussunnah termasuk napa? Meyakini bahwa anak kecil, Pak, tiang sedo, cilik iku sok piye, urung balik sedo, maka orang ini meskipun anake ngapunten, meskipun anake wong kafir, dia akan masuk surga. Cilik, mati cilik loh ya. Iku mesti swarga, Pak. Beda dengan pahami Mu'tazilah. Lek Mu'tazilah, jadi sok niku ning akhirat mungguhe Mu'tazilah ya. Enek swarga, enek neraka, enek manzilun bainal manzilatain. Apa neh iki? Manzilun bainal manzilatain, tengah-tengah. Ora swarga ya ndak neraka. Iku Mu'tazilah. Nek ahli sunnah ndak, loro tok, lek ora swarga ya neraka. Lah mila biyen niku debatan. Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari iku sebagai napa beliau mewakili ahlu sunnah, beliau debat karo Syekh Ali Al-Jubai. Syekh Ali Al-Jubai itu tokoh Mu'tazilah, punya pemahaman enek manzilun bainal manzilatan, enek swarga neraka ngono. Wong sing apik, wong sing ngamal apik swarga, wong ngamal elek neraka. Sing urung tau ngamal blas, bocah cilik ora ning swarga, ora ning neraka. Jarine Syekh Ali Al-Jubai didebat karo Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari. Wahai Syekh Ali Al-Jubai, lek ngoten mangke dos pundi lek bocah cilik niki wau manggone ning tengah-tengah, ora swarga ora ning neraka, manzilun bainal manzilaten. Lek wong bocah cilik iki protes ngeten pripun? Gusti, kula kenging napa jenengan sedani cilik?
Kula kenging napa jenengan sedani cilik? Lek umpama kula jenengan sedani gedhe, kula lak ya saged ngamal ibadah sing apik sehingga mlebu swarga. Kata Allah, jarine Syekh Al-Jubai, ketika bocah cilik protes ngono, maka Allah akan menjawab, jarine Syekh Al-Jubai, bocah cilik, aku maha tahu, aku ngerti. Nek awakmu kuwi gede, lek pomo tak tokne gede malah kafir. Gede malah kafir, akhirnya awakmu kecemplung neraka. Lah mula sadurunge gede awakmu tak pateni. Iki yang terbaik untukmu, aku ki apik karo awakmu. Ngono. Wah, ketika ngene Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari genten ngono. Lek ngoten mangke dos pundi nek wong-wong kafir iki padha protes. Gusti, jenengan maha tahu kula lek gede kafir, kenging nopo kok ora kok pateni kawet cilik. Bingung niki Syekh Al-Jubai. Bingung. Ndak iso jawab, wis bar. Ala kulli hal, iki perdebatane Syekh Ali Al-Jubai dengan Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari. Ini yang membuktikan akidah Mu'tazilah itu keliru, yang mengatakan manzilun bainal manzilatan ora enek. Eneke ning suwarga napa ning akhirat lek ora swarga ya neraka. Ngoten lho nggih. Niki mila nggih kita meyakini hal itu. Para bapak, para rawuh, mila sing penting kula jenengan sami iki lek ngomong akidah duwawa niki. Niki namung kula simpel-simpel kemawon, intine balik ning kitabe Risalatul Muawanah niki. Napa alaika bitahsini mu'taqadika. Kula jenengan sami kudune memperbaiki, benahi akidah kita, nguatne akidah kita, cocokno karo akidahe kelompok mayoritas sing bakale bejo. Sapa kuwi? Kelompok ahlu sunnah wal jamaah sing diantara akidahe niki wau. Nah, ahli sunnah wal jamaah niku al mutamassikuna bima kana alaihi Rasulullah wa ashabu. Kelompok mayoritas umat Islam sing isih berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan para sahabat. Dan wa anta idza nadharta bi fahmin mustaqimin ala qalbin salimin fi nususil kitab was sunnah al-mutadamminah li ulumil iman wa ta'ifah siyaris salafis saleh minas sahabah wa tabi'in alimta wa tahaqqaqta annal haq ma'al firqah al-mausumah bil asy'ariyah. Para bapak, kata Imam Haddad, penjenengan awake dhewe idza nadharta, nek bener-bener awake dhewe gelem merenungkan, gelem angen-angen dengan kefahaman sing bener, dengan ati sing resik, kita kalau bener-bener ngengen-ngengen dengan nopo akal yang cerdas, dengan kefahaman sing bener, dengan hati sing resik, memahami nas-nas dalil-dalil Quran lan hadis, yang di dalam Quran hadis al-mutadhamminah li ulumil iman, yang di dalam Quran hadis niki wau memuat ilmu-ilmune keimanan dan ilmu-ilmune kelompok para salafus soleh, gulungane para sahabat lan tabi'in, alimta, pasti kita akan tahu dan pasti kita akan yakin annal haq sing bener itu adalah firqah al-mausumah bil asy'ariyah, yaitu kelompok yang dinisbatkan dengan Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari dan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi yang disebut dengan ahlus sunnah wal jamaah. Intine nek umpama awake dhewe iki duwe akal sing cerdas, umpama awake dhewe duwe pemahaman sing bener, atine resik memahami nas-nas saka Quran hadis tentang masalah keimanan, tentu kita akan tahu bahwa sing bener itu adalah ahlus sunnah. Kuwi lamun toh kita duwe akal sing cerdas, lamun toh duwe kefahaman sing
jejeg sing bener lamun toh atine resik. Lah lek kula jenengan sami rapatek cerdas wis pokok melu ngono lho. Pokoke melu. Ngono nggih? Mula melu napa? Ahlus sunnah kelompok mayoritas umat Islam. Jenenge Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngoten. Wis, lajeng Asy'ariyah niku nisbatun ila Syekh Abil Hasan Al-Asy'ari rahimahullah. Nggih, dadi wau Pak, kula critakne wau lho. Dadi pada zaman Nabi niku para sahabat ora enek kelompok Ahlus Sunnah ndek enek. Wahabi yo ora enek. Mu'tazilah yo ora enek pada zaman sahabat sedaya itu berpegang teguh kepada ajaran Nabi sedaya. Kemudian baru muncul kelompok-kelompok firqah-firqah penyelewengan akidah niku sing paling nampak sekitar tahun 300 kurang luwih 300 Hijriah. Akhirnya di saat banyak akidah-akidah sing menyimpang, Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari dan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi ini membela. Jadi beliau berdua ini bentengi umat Islam ben tetap mengikuti ajaran Nabi dan para sahabat. Yang kemudian niki wau dikenal dengan firqah Ahlus Sunnah, kelompok Ahlus Sunnah. Ini untuk membedakan dengan Mu'tazilah, dengan Wahabi, dengan Khawarij, dengan Syiah dan lain sebagainya. Mila sebenarnya Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari iki ora kok gawe akidah anyar ora. Beliau hanya meneruskan akidah sing murni, ngoten lho Pak nggih. Padha karo ngapunten. Kula maos dalam kitab, salah satu kitab Yas'alunaka Fiddin. Kula riyen maca teng perpustakaan Pondok Lirboyo. Jenengan ngertos sejarah muncule Torekoh. Lek teng kitab niku nggih. Pada zaman Nabi, dadi Torekoh Qadiriyah, iku kan nisbat ning Syekh Abdul Qadir. Iku kurune jauh setelah sahabat. Sadiliyah nisbat ning Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ngoten nggih? Loh, pada zaman sahabat apa wis enek Qadiriyah? Namanya belum ada, tapi ajarannya sudah ada. Pada zaman Nabi, intinya kan uang kan mutabaah Nabi, Pak. Mutabaah Nabi. Maka para sahabat tanpa bimbingan guru, langsung gurune Kanjeng Nabi. Jadi mutabaah, mengikuti Nabi, nyawang Nabi sik saged. Lalu tabiin nggih ngoten. Tabiin mergo sik cedhek karo sahabat. Tabiin sik nyawang sahabat. Iki urung muncul istilah Qadiriyah, Naqsabandiyah, urung enek. Baru zaman iku wis nyelot adoh saka kurun Kanjeng Nabi. Ibarate cara umat niki wis beliau umat niki mergo wis rada adoh karo kurun Nabi. Iki pengen mutabaah mengikuti jejak Nabi Muhammad iki kangelan. Jadi kadang raroh dalan ngono lho. Akhirnya pada waktu itu mursid awal kados Syekh Abdul Qadir itu membimbing umat untuk genahne menunjukkan jalan sing sesuai dengan jalurnya Nabi Muhammad SAW. Maka di saat itu enek istilah murid mursyid. Murid niku berarti santri-santri. Ini sing ngene iki lah. Syekh Abdul Qadir mursid sing bimbing gurune. Kemudian Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili nggih ngoten bimbing. Lalu enek kelompok santri-santrine sing derek beliau. Tujuannya apa? Kabeh kepengin napa niku nuduhne dalan malih supaya wong niki ndak melenceng saka dalane Kanjeng Nabi lan para sahabat. Maka di saat itu mulai muncul istilah Torekoh koyok Qadiriyah. Itu kan nisbat neng Syekh Abdul Qadir. Para sahabat pada zaman sahabat apa wis muncul istilah Qadiriyah dereng. Tapi pokok ajarane wis lah Syekh Abdul Qadir bukan membuat ajaran baru, mboten. Beliau itu melestarikan ajaran yang sesuai dengan ajaran Nabi lan para sahabat. Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili nggih ngoten. Beliau ndak membuat ajaran baru, mboten. Tapi melestarikan
nguri-nguri genahke malih ajaran sesuai dengan petunjuk Nabi dan para sahabat ngoten. Nggih, niki akhirnya muncul enek Qadiriyah, Naksabandi. Makane sedaya tarekah itu pasti pegangannya adalah Quran lan hadis, ndak akan keluar. Mula Sayyidus Sufiyah Syekh Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi beliau mengatakan ilmuna muqayyadun bil kitab was sunnah. Ilmuku, ilmu tarekah, ilmu tasawuf itu muqayyad, itu terikat dengan ajaran Quran lan hadis. Mula kok umpama tapi yo ora enek ngene iki. Umpama enek misale kelompok apa sing ngaku kelompok tarekah umpama lho, kok dheweke mblenceng saka Quran hadis mesti keliru. Tapi ngeten iki ora enek. Mula awake dhewe dijelaske para ulama ning NU niku tarekah muktabarah. Muktabarah ning Indonesia menika kathah. Enek sekitar 40 pinten ngoten nggih. Dadi sak liyane sing muktabarah iki aja melu-melu. Kok enek misale enek wong jarine ngaku tarekah tapi kok ngomong nih lek wis teko hakikat ora usah salat, ora usah kok eloki. Wa in tara fil hawa senajan iso mabur ning awang-awang. Ngono lho ya. Lah niki teng mriku. Lah kata Syekh Abdul Hasan Asyadzili, napa niku? Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari, beliau menika tidak membuat akidah yang baru mboten, tapi beliau hanya meneruskan akidah yang diikuti mayoritas umat Islam yang masih berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan para sahabat. Ngoten nggih. Cuma akhirnya dinisbatkan kepada akidah Asy'ariyah Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Padha karo nek Qadiriyah nisbate karo Syekh Abdul Qadir. Tapi semuanya ini sebenarnya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis ala kulli hal, mulai dawa-dawa malah ngantuk niki ya. Pancen bahas rodok ini rodok butuh mikir loh niki ya. Iki kopine ora enek ya ta. Terus kesimpulannya terus pundi kata Imam Haddad, wis pokoke awake dhewe keyakinan kita melu keyakinan sing bener ya kuwi keyakinane Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wis pokoke niku kita nderek insyaallah kita selamat. Muga-muga kabeh diparingi selamat nggih fit dunya wal akhirah, dosa-dosa kita disepuro lan nalikane benjing kita dipundhut Allah mugi-mugi kanthi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Subhanaka lan nuhsi thana'an 'alaik kama asnaita 'alan nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idza radit walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la yaumiddin, shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warithin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudiuka diyanana wa abdanana anfusana wa ahlana auladana wa amwalana kulla syai'in. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dibaghin wa dihasadin wa min syarri kulli syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna wa iyyahum bil afiyati was salamah, haqiqna wa iyyahum bit taqwal istiqamah, idna wa iyyahum min mujibatin nadama fil hal wal ma'al naka sami'tu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina li auladina al masyayikhina fid din wa li muallimina wa ashabina man habbana fik wa li jami'il muslimin muslimat wal mu'minin minan salli Allahumma bi jamalik wa jalalik ala sayyidina Muhammadin wa ala rishabi ajma'in. Allahumma rzuqna kamalal mutaba'an lahu zahiran batinan ya arhamar rahimin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Katen kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.